Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa auladi wa azwaji wa dhurriyyati wa ahli baiti at-tayyibin at-tahirin. Summa ila hadrati syekhina sanadina wa ahdatina wa ahdatina dunya wa ukhra wa azwaji wa dhurriyyati wa muqaddami wa ashabi ahbabina al-insi wal jinn ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Summa ila jami'il ulama'il amilin alladzina ballaguna dinal Islam khususan ila ruhi min usulihim wa qur'ihim wa khususan salaf hadzal kitab wa ila ra'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wa khususan abaina wa ummatina fidin asyarul ardi ila magharibi wa barri wa bahri wa khususan ila man ijtama'na wa bisababi wa la yadhni ala ma sallallahu syaulillahi lana wa lahul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa al-khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Salatan taj'aluna biha minal maqbulin wa tu'iduna biha minal maqbulin. Salatan taftahu lana biha abwabar ridha wat taysir wa tuhliku biha anna abwabasy syarr wa ta'sir. Takunu lana biha waliya wa nasira. Anta waliyuna wa maulana wa ni'mal maula wa ni'man nasir. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, malam hari ini di malam yang ke-17 bulan Sya'ban, Allah masih memberikan kesempatan, kelonggaran waktu dan kepastian kepada kita. Kembali malam hari ini kita masih diberi istiqomah seperti yang diminta oleh Allah, istiqomah fil ubudiyah. Malam hari ini Allah berikan kepada kita di setiap Selasa Ganjil 1, ketiga dan kelima mengikuti kajian kitab Syarah Al-Hikam fi Ilmi Tasawuf. Sekaligus malam hari ini kita kembali bisa memakmurkan Masjid Nurul Fatah wonten Raya Demak, Surabaya. Matur muga semoga pertemuan malam hari ini, perkumpulan kita pada malam hari ini diiringi Allah mengampuni dosa-dosa kita, juga dosa guru-guru kita, kedua orang tua kita, keluarga kita, saudara
limpahi barakah-barakah dari para aulianya, dan kelak semoga kita juga diizinkan oleh Allah untuk bisa mendapatkan syafaat dari kekasih kita baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diberikan tambahan ilmu yang bermanfaat dan barakah, diberikan rezeki yang halal dan barakah, diberikan keluarga kita sakinah, mawaddah, warahmah, diberikan keturunan-keturunan yang soleh dan solihah. Yang penting kita juga diberikan pemimpin kita, pemimpin yang adil dan bijaksana. Negeri kita juga semoga selalu dijaga dan dilindungi oleh Allah. Jadikan negeri yang aman, tentram, tenang, makmur, dan sejahtera. Yang paling penting semoga akhir umur kita semua diberikan oleh Allah kematian dengan kematian husnul khatimah, dengan lantunan kalimat la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sayyiduna Muhammad Rasulullah alaihi salam. Amin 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 ya rabbal alamin. Ini Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif wal musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrari wa bi barakatihi wa bi darajati fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wala yahduru lan yen to ora hadir apa qalbuhu atine murid ma'a maulahu ing dalem sertane bendarane murid fi hali qiraatihi ing dalem tingkah nalikane maca Qur'ane murid. Jadi terkadang kita ini sholat, tapi sholat kita ini tidak seperti sholat yang diinginkan oleh Allah. Terkadang kita ini baca Quran, tapi kita tidak termasuk orang yang membaca Quran. Kare cilik betul ramennya ayo. Terkadang kita ini baca Quran tapi tidak dianggap baca Quran karena tidak sesuai dengan yang diinginkan oleh Allah. Terkadang kita puasa kita tidak dianggap, tidak sesuai dengan yang diinginkan Allah. Ya, itu disinggung oleh Nabi. Kam min shaimin laisa lahu min siyami ilal ju' wal 'atas. Banyak sekali orang yang berpuasa tapi tidak dapat apa-apa, cuma dapat lapar dan dahaga. Wa kam min musallin laisa lahu min sholati illa ta'ab. Banyak sekali orang yang sholat tapi tidak dapat apa-apa, cuma dapat capek. Wa kam min qaimin billaili. Banyak sekali orang yang ahli sholat malam, bangun sholat tapi tidak dapat apa-apa. Mana katanya sholat malam itu mendekatkan diri kepada Allah. Kalau hadisnya Nabi, sholat itu menjadikan kita ini tidak senang dengan kemaksiatan, tapi faktanya kita masih suka maksiat. Nah, ini berarti sholat kita malam ini nggak dianggap sama Allah. Nah, inilah yang menjadi kendala. Kenapa akhirnya Allah
memberikan waktu-waktu di dalam beribadah, dan ada waktu-waktu yang dilarang untuk beribadah, agar supaya kamu bisa mengerjakannya secara sempurna. Kalau diforsir, karakter manusia itu kalau kadung seneng, tidak terkontrol. Tapi kalau kadung tidak seneng juga tidak terkontrol. Nah, Allah itu yang diinginkan kamu itu stabil, konsisten, kontinu, lurus. Dan hikmah Allah membuat waktu-waktu tertentu di dalam ibadah itu fungsinya agar kamu itu selalu memperhatikan. Kalau tidak diberi waktu, manusia itu suka menunda, akhirnya tidak mengerti. Itulah hikmah. Makanya sholat itu ada waktu-waktu. Inna sholata kanat 'alal mu'minina kitabun mawquta. Nah, ini disinggung di sini. Tujuannya agar kamu tidak sembrono, awakmu ngerjakno ibadah itu biar tidak setengah-setengah, biar fokus. Yang kedua, biar kita niki terus menjaga tidak sampai teledor. Katakan contoh nih, sampai maca Quran niku kathah tiyang maca Quran niku mboten hadir atine, mboten merenung maknane. Padahal niki dibendho kali Allah. Maca Quran dibendho, sembahyang dibendho, poso dibendho, niku Gusti Allah kodo dateng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi disampaikan oleh Syekh Abdul Lais As-Samarqandi di dalam kitabnya Tabul Ghafilin. Innallaha kariha lakum arba'an al-abasa fis shalat wal larwa fil qira'ah wal rafasa fis siyam wad dhahka indal maqabir. Sungguh Allah itu benci 4 perkara dari kalian yang kalian lakukan. Apa itu? 1, al-abasa fis shalat, bermain-main di dalam sholat. Artinya sholat itu tidak ada ilmunya, tidak khusyuk, tidak ikhlas, tidak mengakui itu semua semata-mata pertolongan. Itu tidak suka Allah. Gak gelem ngaji wis pokoke sembahyang ae. Mboten purun pangeran. Sing dijaluk Allah iku al-muqimina shalah. Salat sing jejeg, sing sempurna, bukan al-fa'ilina shalah. Kalau hanya sekedar salat, wong kafir, wong munafik niku saged. Nggih, sing dijaluk iku sembahyang sing temenan. Ya apa? Sembahyang secara lahir iku ana ilmune, ngerti syarat rukun batale dijaga. Batin ya sembahyang napa niku khusyuk, sing dipangan hati-hati. Niate ikhlas, ojo riya, ojo pamer, ojo golek lem-leman. Terus kuduro sampai esok sembahyang kabeh iku ditulung kalih salat sing koyo ngene sing dijanjeni Allah bakal dikei perkara-perkara sing sampean butuhno. Jadi semua yang diperintah Allah itu ada sesuatu yang sangat dibutuhkan oleh manusia dalam hidup dan kehidupan. Poso, sembahyang niku kabeh dibutuhkan
Di balik itu ada khasiatnya, niku vitamine rohani, vitamine jasmani. Lek sampean lakoni bener sembahyang, nggih, maca Quran, poso, niku sing bener. Ojo pokok sembahyang ojo dulinan. Sampe nek gak ono ilmu, niku padha karo dulinan. Kayak arek cilik niku jawil-jawilan, tolak-tolak, guyon. Dari opo ate diterima. Lalu gak diterima ya gak ono khasiate. Wallahwa fil qiraah. Wallahwa lan lawa fil qiraah, kosong lawa niku kosong. Maca Quran tapi kosong. Maksude angger maca tok. Mboten purun merenung, mboten purun memahami isine niku mboten tambah disafaati ambek Quran sing ana dibendho kali Allah. Quran niku tak dono dudu ge waca-wacoan. Iku hudal lil pituduh dalan urip gayen niku. Lah sampeyan maca tok kok iso gawe. Nah, lak kudu direnung, dipahami, terus dilakoni. Niku maca musik. Nomor 3 warrafasa fisyam. Allah boten seneng wong poso, tapi lambene kelakuane ngelakoni perkara sing haram. Pinten-pinten poso tapi lambene rasa-rasa nyilokno wong, mripate pecicilan, tangane nyolongan, gepukan, sikile mlaku maksiat. Iku mboten dadi posoe. Yang keempat, wadhaka indal maqabir. Wong sing guyu-guyon nalika ana kuburan. Nang kuburan iku apik. Tapi pinten-pinten wong nang kuburan gak oleh apa-apa. Mestine lek sampeyan niku bener nang kuburan, mari teko kuburan niku mempeng gedhu. Lah akeh wong melok kubur. Nggih, mari ngubur ya pancet ndablek, sembayang aras-arasen, wiritan gak gelem. Lho niku pinten-pinten. Nah niku sing ya apa sampeyan nang kuburan nggih mboten eling mati. Nggih sing ngono tambah guyonan. Niku pinten-pinten rupiah. Terkadang tambah selfie-selfian. Nang kuburan niku lho sik modele bergak. Niku pinten-pinten lho nggih. Dadi niki dibendho kali Allah. Lek sampeyan nang kuburan niku guyon. Mboten ngelarang guyon, tapi ana gone. Nang masjid gak oleh. Masjid itu gak ada dikir. Itu digawe guyon, itu digawe bahas. Sampeyan bahas panganan, bahas dunya. Sampeyan nang bahas dunya niku sing krungu wong dikongkon ndongakno. Muga-muga bangkrut, muga-muga gak bak. Niku dikongkon ndongakno. Nggih. Ya, untung mboten ndongakno elek ya. Ndongakno niku dikongkon niku sunnah. Amen urus panganan tak ndongakno kon ngurus kon ya. Ya apa sampe ndongakno kon ngoten. Nggih. Nah oleh nang masjid iku oleh urusan saliyane Allah. Kudu nang Allah. Fi buyutin adzinallah an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu. Kanggo mulyakno asmane Allah, nyebut asmane Allah, nyucekno asmane Gusti. Masjid oleh panganan nyekre putih. Lha niku sapa? Iku dikeki kanggo sapa? Kanggo wong ngaji sampeyan yo gak ngerti. Ada masyaallah jane wong niku wis ngoten niku. Gak ngerti karepe. Yo sebetulnya ngerti tapi apen-apen nopo. Kadang dielingno yo ngamuk kan. Apa salah? Sampeyan takoni sing ngekeki sego ngekeki jajan. Iku kanggo sing ngaji kanggo
wong sembahyang nyengkre ngono. Niki lek mboten wonten ngaji jajan mboten wonten niku. Sampeyan takon ini seksi pendidikan, seksi pengajian Ustaz Panji. Niku digawe kanggo wong ngaji. Sampeyan nek gak ngaji ojo digowo dijajan balekno. Lho, utawa sampeyan njaluk izin ngapunten kula. Mboten wonten ngaji jajan mboten wonten lho saya setu. Wong niku digawe kanggo kula duduno cekel sampean niku caplak-caplok ae. Niki lek wong kepingin dadi wong apik temenan yo hati-hati sembrono. Nggih. Walidalika mongko krana arahe mengkono-mengkono nertemtokno. Ono arahe mengkono-mengkono pangeran bagi-bagi waktu supaya sampai niku iso fokus, iso khusyuk, iso boten sembrono ayana nentokaken sapa Allah laha maring taat auqatan ing pira-pira wektu takok kang tumiba apa taat fiha ing dalem auqat. Akhirnya sing akeh menungso niki gak iso fokus sembrono Allah gawe waktu jret subuh jam piro sampai jam poso mulai kapan sampai kapan ditentokno. Nek mboten ditentokno menungso niku karakternya wataknya niku sembrono. Nomor loro watak niku senengane nunda itu manusia. Coba sampai nopo beduk gak dibatasi sampai jam 3 kangkuk ae. Sampai maghrib itu mboten ngarah sembahyang sampai. Buktine sembahyang ket setengah 3 kate asar baru nopo. Asli umpama mboten dibatasi jam 3 mboten sembahyang. Terus saya kangkuk. Nah ini supaya sampai niku terus jejeg nggih pratekno terus maneh dikei senggang waktu ngeten iki supaya sampean bisa menyelesaikan urusan-urusan yang belum selesai sehingga ketika kamu sholat kamu itu bisa fokus iso sing durung mari-mari urusane niku lho nggih niku nang marekno terus aja digowo-gowo nang jero sembahyang karepe ngoten wadzalika utai mengkono-mengkono takyin ayyana la auqatan iku makna takjiriha maknane oleh dicegahe taat fil auqati ing dalam pira-pira waktu iku maknane ada waktu-waktu tertentu yang tidak diperbolehkan ibadah agar kamu itu bisa terus bersiap-siap cek awak ini fit terus ngoten cek semangat oleh nglakoni ibadah. Wa qulu utawi dawuhe Kyai Musonep rupane liyakun himmatuka iqamatas sholati la wujudas sholat fama kullu musallin muqimun liyakun becik ono apa himmatuka tujuan utama sira ana iku iqamatas sholati ngedekno salat la wujudas sholati ora mujudaken salat mawon. Jadi hendaknya ketika kamu sholat tegakkan sholat, jangan asal mengerjakan. Padha karo ojo asal bangun itu sing kuat. Kok nek bangune gak kuat ngerubuhi awakmu dhewe. Nggih niki karepe oleh untung tibake tambah dibendo kali anak kamu bermain-main. Karepe lak bangun omah cek tinggoni kowe iki. Tapi nek sampean pokoke asal bangun mboten tambah slamet sampean sing ana belai. Nggih, lha lek asal datang mulu wis gak sembayang ae dia tambah belai jahat. Wong gak sembayang niku diancam 15 siksa kali Allah. 15 siksa disiapkan oleh Allah
bagi orang yang tidak sholat. Niku dawuhe Nabi, man tahawana bis sholati aqaballahu bi khamsata asyara uqubatan. Sapa sing gampang urusan sembahyang ai taroka as-sholata. Tahawun niku ninggal. Maknane sing dimaksud ninggalno sembahyang, gak sembahyang. Niku disiksa Allah 15 macam siksa. Sittatun minha fid dunya. 6 siksa diberikan saat di dunia. Wa salasatun indal mauti. Wa salasatun fil qabri. Wa salasatun indal ba'si minal qabri ay yaumal qiyamah. 6 nalika nang donya, 3 nalika sakaratul maut, 3 nalika nang kuburan, 3 nalika besok ditangekno teko kubur. Niku dina kiamat. Wa amma sittah allati fid dunya. Dengar. Niku enggak sembahyang. Niku wong lek gak sembahyang nang dunya dikek siksa 6. Napa siksa sing pertama? Yarfa'ullahu anhu al-barakata fi umrihi wa rizqihi. Umure dicabut berkah, rezekine dicabut berkah, jadi umur niku mboten barokah. Rezeki mboten barokah, gak sembahyang niku rugi. Umure gak barokah, gak oleh manfaat ngoten lho nggih. Sampeyan umur niku modal utama. Sampeyan dikek umur niku modal yang sangat berharga. Dengan umur itu kamu bisa mendapat surga, niki lek wong abid nggih. Dengan umur itu kamu bisa masuk neraka. Wong murid, dengan umur itu kamu bisa mendapatkan ridhonya Allah. Dengan umur itu kamu bisa mendapatkan murkanya. Lah wong arif, dengan umur itu kamu bisa bertemu dengan Allah. Dengan umur itu pula kamu terhijab dari melihat Allah. Ini kelas-kelas namanya wong abid ya umur itu gaya ngejar swarga. Nek murid ngejar ridhane Allah pundi. Ini lho gak barokah. Loro wa yamsahullahu nurus solihina fi wajhi. Nur soleh diilangi, wis gak kelebu wong soleh. Nah wis golongane tolihin ahli neraka. Ahli dibendho kali Allah. Wong sing dihijab saking Gusti enggak sembahyang. Yang ketiga, wa kullu amalin la yuqbalu lahu la yujaru lahu min Allah. Semua amalnya ditolak oleh Allah, tidak diberikan pahala. Sampai haji, sampai poso, sampai sedekah, tapi gak sembahyang, niku ditolak kabeh kali. Masih sampai haji ping 1000. Poso sampai awakmu kari belum kali kulit, lek gak sembahyang kabeh niku ditolak. Niki siksa. Dudu siksa dibekek-bekek boten. Nggih. Nomor 4 nggih, wa du'a'u la yarfa'u lahu ad-du'a ila samai. Dungane boten diangkat kali Allah. Artine boten diterima. Jadi dungane niki ditolak, didandani. Boten diremu kali Allah. Niku lek gak sembahyang. Nomor 5 dosane wong sing gak sembahyang, siksane wong sing gak sembahyang. Iki teng donya dicabut bagian oleh dungane sinten? Wong-wong sing jadi boten kelebu astagfirullahaladzim li wali walidayya wali jami'il muslimin wal muslimat. Iku pirang-pirang wong lek mari sembahyang Tuhan. Lek wong gak sembahyang kau lek dungane niku. Wong sembahyang niku lho assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullah wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis. Niki dungane wong sembahyang sak donya niki mesti kudu maca niki syahadat tasyahud. Sembahyang nek boten maca niki boten sah. Kelebu wong
dicabut lho kehilangan oleh donga. Nah, nomor 6 sing parah niki watan kutuhul khalaiq fi darid dunya. Semua makhluk di dunia memurkai dia, mendurhakai dia, melaknat. Tadi kabeh barang sing ana donya niki benda mati maupun benda hidup melaknat orang yang tidak niku siksa nang donya. Siksa nalika sakaratul maut, innahu yamutu dalilan, innahu yamutu jai'an, innahu yamutu aksyana. Matine dikei mati ino, loro matine nelongso, loro dikei kondisi luwe, telu dikei kondisi ngel. Wis bayang oleh sampeyan ketenge luwe ya apa, nek ngelak ya apa ta. Niku siksa kanggo gak sembahyang nalika sakaratul maut. Wa fil qabri nang kuburan dikei siksa telu. Kuburane disempitno sampai belum-belum iki merotol. Dadi kuburan iku ana sing jembar, ana sing jembar iku kanggo sing sembahyang, sempit kanggo sing gak sembahyang. Kempit ngeten sak merotol. Loro kuburane diuripi geni neraka. Dipanggang nang kuburan niku gak sembahyang. Nomor 3 di jerone diiseni ula sing bagian nyucupi nyiksa nang jero kuburan. Ula iki jenenge sujak. Nggih, sujak ula jenenge. Niku bagian nyucupi wong sing dikepit kuburan. Telung siksa nalika dina kiamat. Niku hisabe diimu-imu kali pangeran, dibendo kali pangeran, terakhir diuncalno ten pundi? Nggih, Demak diuncalno ten neraka. Nggih, ane salat niku perhatikan nek wis sembahyang, sekarang meningkat, perbaiki salatmu, terus lakukan perbaikan. Kita ilmui, kita berusaha khusyuk hadir, kita berusaha ikhlas, kita berusaha menjaga makanan, pakaian, tempat kita harus menyadari dan mengakui semuanya ini semata-mata pertolongan. Nah, kalau itu yang kamu lakukan, kamu mendapatkan khasiat-khasiat sholat. Khasiat sholat banyak sekali, khasiat dohir maupun khasiat batin. Benar yo ngaji terus. Nggih tengene kitab Tabul Ghafilin disebutno, tengene kitab Al-Ghunya kadan Syekh Abdul Qadir Jailani, kitab Durratun Nasihin, sampeyan ngaji nggih supaya sampeyan sembahyang niku. Fama kullu musallin mongko ora ana saben-saben wong kang salat. Tidak semua orang yang salat iku mukimun diarani wong sing jejegno sembayange. Tidak semua orang yang sholatnya itu tegak dalam tanda kurung sempur. Sing akeh wong sembayang itu sembayange boten tegak, boten sempur. Niki sesuai dawuhe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fal musalluna katsirun wal muqimuna qalilun fa ahlul asbahi katsirun fa ahlul qulubi qalilun. Wong sing jejegno sembahyang, wong sing sembahyang nglakoni sembahyang niku akeh. Sing jejegno sembahyang sethithik. Wong ahli dohir niku akeh. Tapi sing ahli batin niku lho. Dadi lokoe wong sing sembayange sempurna niku kaya dene lokoe wong sing nambani ati. Ahli batin niku sulit. Nah, nggih penyakit spesial dokter spesialis kula sing akeh dokter napa dohir niku akeh. Dadi sing akeh wong sebab iki sinyal meter kam min musallin. Kam niku kalimat akeh wong sembahyang
ngoleksi dhewe awake dhewe sampeyan gerayang jitoke dhewe binasbi yakunu kelawan nasobe lafat yakunu ba'da lamike ing dalem sakwise lafat lamke ala annahu ing atas satemene yakun iku taklilun dadi keterangan lima maring barang qoblahu kang sadurunge ma liyakun iku bisa dibaca dua, bisa liyakuna bisa liyakun. Kalau liyakuna berarti sambung dengan kalimat sebelumnya. Dia alasan kenapa Allah itu membuat sholat taat itu bermacam-macam. Kenapa Allah itu membuat taat itu ada waktu-waktu agar kamu dalam taat bisa mengerjakannya secara sempurna, bukan sekedar mengerjakan itu. Agar liyakuna sampai maca masuk. Kalau Anda membaca liyakun berarti ini bedol. Teko bahasan sing arep pembahasan baru. Becik, lho becik niku hendaknya kamu itu sholat jangan mbok yo sekedar sholat ojo. Sembahyang itu sing temen. Mbok yo niku poso ojo angger poso. Poso sing temen. Mbok yo niku ngaji ojo angger ngaji. Ngaji yo sing temen. Mbok yo maca Quran iku aja angger maca. Maca sing temen. Lho niku maksude ngepedhot liyakun lam niki lam amar. Nek cara ilmu nahwu sampe belajar ilmu nahwu. Lam amar perintah. Mbok yo perintah. Jadi kena diwaca liyakun kena sampean maca liyakuna diwaca nasab yo kena. Nek liyakuna alasan taklil dari kalam sebelum innama lawana sak temene gawe werna-werna sapa Allah laka maring sira atau ati ing pira-pira ketaatan hatta la tamula sehingga ora bosen-bosen sira. Jadi niki kalau wingi keterangane Gusti Allah gawe taat macam-macam iku supaya sampeyan gak bosen. Cek ngrasa nikmat, cek ngrasa enteng nglakonine. Wa hajara lan nyegah sapa Allah ing taat alaika ing atase sira fil awqati dan berwaktu hatta la taswa ing ora drembo sira. Lah Allah membagi waktu-waktu salat, sebagian dilarang, sebagian diperbolehkan. Iku tujuane li ajli ayakuna krana araya ono apa hambuka sejo hati sira iku iqamata sholati ngedekno salat la wujuda salat agar kamu bisa sempurna dalam mengerjakannya, tidak asal-asalan. Ngoten maksudnya. Wa inna wa mongko sak temene mengkono bosen lan mongso-mongso iku idan tafaya tatkalane dadi nafi apa bosen lan mongso-mongso amkana mongko mungkin apa taujihul ihtimami ngedepaken sejogati ila huduri iqamati sholati maring nekani jejeke sholat sebab sing dadekno sampeyan iki boten saged sempurna sembahyang. Nggih niku penyebabe krana sifat bosen loro kekeselen sebabe kakean gerak mulai wis tiba bosen akhire abot nglakonine. Nek wis abot suwe-suwe diting. Nah, nggih, niku perlune digawe macam-macam karena karakter manusia itu bosenan. Nek dikei taat iku mek siji tok bosen mungkin menungso. Digawe macam-macam, ono poso, ono sembahyang, ono sedekah, ono maca Quran, ono haji, ono umrah biar sampai niki bisa refresh ngoten lho. Mboten fokus siji tok. Padha karo panganan niku lho nggih. Nek sampean mangan sak macem kan bosen. Ketika timbul bosen, sampean gak akan mau makan. Males bisa mangan niku. Niku nek bosen. Semono kok nek taat niku digawe sak macem. Ketika sudah keluar rasa bosan, maka dia tidak akan mengerjakan. Seperti makanan. Ketika kita bosan, kita gak akan makan. Nah, kayak gitu. Makanya Allah membuat bermacam-macam. La ilaha mutlaqi wujudiyah. Ora krana mutlaqe wujude salat. Wa khusus suratiyan hasile gambare salat.
sempurna. Bikhilafi ma berbeda kelawan barang ida wujida tatkalane ditemu apa bosen kali mongso-mongso niku. Fainau mongko sedune mah iku layaku ora ana iku ma'auma sertane bosen lan mongso-mongso. Apa itqanun baku gak iso kuat. Bosen niku wis asal-asalan ya. Wong lek wis kesel niku ya wis pokoke sembah mongso-mongso iku derempo niku serakah. Niku karaktere menungso lek boten dibatesi niku muangan ae terus. Caplok ae waktu niku wis wae kadung seneng ke. Nah Allah gak suka kayak gitu. Sedidik tapi istiqomah itu jauh lebih baik daripada banyak tapi putus. Makanya Nabi menyampaikan ahabbul amal ilallah adwamu wa inqalla. Amal yang paling dicintai Allah itu amal yang istiqomah walaupun sedikit. Bukan banyak terus mandek. Mending ngelakoni mana itu udah suka. Ngaji enggak, aduh ngaji sedino, aduh prei, kadung turu sedino, aduh melek sedino. Niku elek. Gak cocok menungso rusak kenawake. Tapi lek konsisten iku sing aku ae turu ae kerja niku sip. Ini wa fi batin nusahi bisa niki. Wa fi batin nusahi ya iku lho tutup naik kalau waca tok nih permanten. Wa fi batin nusahi lan iku tetep nek setengah pira-pira naskah liyakun utai nganggo dawuh liyakun bil jasmi lan waca jasm. Ini kau dukure liyakun kena diwaca liyakun kena diwaca liyakuna. Ayakun mongko ana apa liyakun iku kalaman kalam mustaknafan kang digawe kawitan berarti diwaca liyakun putus dari kalam sebelumnya. Ini kalam sendiri. Wa iqamatus sholati utawi ngedekaken sembahyang iku al-muradu ta perkara kang dikarepaken guna ing dalem kene-kene iqamatus shalat iku khiftu hududiyah ngreksa pira-pira pelanggarane salat sing dimaksud iqamatus shalat iku ya apa sih? Memperhatikan peraturan salat. Seperti kita ketahui syarat rukunnya batalnya ma'akhib disiri serta ngreksa ati ma'allahi serta Gusti terus atine ya dijogo. Ojo sembahyang tapi atine madhep nang saliyane Allah. Awake madhep atine berpikir merenung pada selain Allah itu tidak iqamatus shalah. Jadi yang dimaksud iqamatus shalah melakukan syarat rukun menjauhi batalnya terus hati kita terjaga dari menghadap pada selain Allah. Malayah naliju mongko ora kemerentek sapa Allah fi ing dalem sirri. Gusti Allah gak kerentek nang jero atine. Niku aja sembahyang ngoten niku boten iqamah jenenge. Wa khusus lan den khususaken apa salat bidikri kelawan disebut duna sairin ibadati duduk sekerene kenapa? Di sini yang disebut cuma sholat. Toat-toat yang lainnya tidak. Sholat ini mewakili semua ibadah. Lek sholatnya api kabeh melok. Bukan berarti sih dikongkong sholat toh. Semua ibadah itu harus kita kerjakan sempurna. Tidak boleh asal-asalan. Lianna dzalika karena sak temene mengkono ikhlas iku aksaru ma luwe akeh-akeh barang ya kok kang tumiba fiha ing dalem ibadah summa asyara. Kemudian sekarang yang musonef menyebutkan khasiat-khasiatnya sholat. Kalau kita sudah mengerjakan secara iqamah, apa sih yang didapat bagi pelakunya? Nah ini dapat kita bahas pada pertemuan yang akan kalau hikmah berikutnya pasal yang ke-129. Mugi-mugi diparingi panjang umur saged kepanggih malih dalam pertemuan yang akan datang. As-salatu tuhratun lil qulub wallahu a'lam bissawab. Allahumma shalli wa sallim wa barik
وزدنا علما نافعا واجعلنا منهم حسبك المبلغين وعبادك الصادقين وعلى طاعتك اجمعين وامنا من فتنه